Mantap, bakso. Iya. Bakso. Oh, iya. By Resin. By Resin. Heeh. Selamatan toh, Mbak nih. Lah yo, wong anak lanang ya seneng. Ya Tuhan. Jeneng mantu iki. Iki limang dino gak sama masak. Yo, ora lah. Piyo. Jeneng wong gak soto kok sakmene kae kaget aku. Ngerti ngono rasa makan bakso mau. Halo kesayangan, jumpa lagi dengan saya Reni Wong Deso. Guys, kita mau makan bakso dulu nggih, Mbak Sus? Saman ke toilet dulu. Oke. Toilet mau minum apa? Minumnya? Sampai nganu sih Mbak Sus. Ini sebelum pulang kita makan bakso dulu teman-teman. Bene gak ngerepot nih sing di rumah. Iya minum. Aku ada air. Jenengan apa Pak Ri? Malang ini teman-teman. Bakso Jawa asli. Wah, porsi biasa aja segini banyaknya. Apalagi porsi jumbo nggih Pak Ri. Nah ya, ini porsi biasa aja segini banyaknya teman-teman. Coba di review nak. Gimana? Engko komah ben gak ngrepot ne mae. Lah nggih ta Pak Ri. Ya mantap. Coba kasih cabe. Sampean biasa kasih saus apa enggak? Amit. Oh, ngoten nggih. Oh, masalah kuliner Pak Ri emang jago nih teman-teman, nggak salah kita. Ayo berdoa dulu, kayak makmu. Wajina, kayak ibu ini ya kan? Enggak. Kene mie ayam lupa lah itu. Oh, kan. Mie ayam. Bakso sambat pare, kayak padahal mangane mau jam biru. Tak kasih tiga sini. ini kan. Cire enak lah bakso. Ini bakso biasa segini banyaknya. Apalagi yang jumbo kaya apa Mbak Jus? Yang luar biasa ya. Sampai penuh. Coba dicoba Mbak Jus gimana? Iya. Berarti katanya Pak Ri baksonya emang mantep. Oh enggak, jempolnya langsung metu. Langsung piar rasanya. Belum ada. Mau lapar-lapar ya. Murah meriah. Ini ya? Oh katanya Pak Ri murah meriah teman-teman. Sayangan makan bakso Malang. Tapi namanya bukan bakso Malang nih, bakso Jawa asli. Nah ini yang bakso porsi biasa, aku ngumun teman-teman. Porsi biasa segini banyaknya. Nah ini kalau di Banyuwangi ini porsi luar biasa ya Mbak Sus ya. Biasanya cuma pentolnya 3 sama tahu itu ya. Ini lo 5 masih ada tahu sama apa ini somai ya. Somai. Oke, monggo suapan pertama buat kesayangan Reni Wong Deso. Yuk yang ada di Malang merapat. Niki di tengku di Pak. Ini ada kenekat tapingan lah. Weh. Mantep bener Pak Ri. Jujur kalau aku kalau ini kan enggak manis. Buat aku bener-bener mantep Mbak Sus. Wah. Kuahnya terasa. Enggak 5, 6 mentole ternyata. 6. Wah, mantep. Ini kacangnya Pak Ri. Enak banget. Tak coba. Mm.
tidak salah ngajak Pak Ri kuliner ya Mbak Zus ya. Gimana Bung? Ngelune langsung hilang. Gendut. Bakso suwek kesel rasanya. Enak bakso. Gak usah pakai sos, udah enak banget. Pertama kali aku lihat bakso makan bakso tanpa saus. Nggih. Soalnya kuahnya penuh enak. Tenggrigi. Berarti sudah lama nggih sing. Pan kalau puasa kan penuh. Jadi kalau puasa satu bulan penuh tetap. Kalau menghormati nggih. Kalau enggak tutup yang lipat. Yang lipat hilang. Biasanya bakso enak. Masih jauh ya Pak, satu jaman ya? Kalanya terus kok amok pulang. Oh, jalannya rusak lagi? Ini gunung-gunung alas. Cepet rusak ya? Tadi sebenarnya nggak begitu lapar, tapi tahu rasa baksonya. Enak. Ayo yo Bora. Enak. Pedas nggak bang Ira? Kita menikmati. Bungkus nih bayi resin lah. Marem. Tempatnya pun ini. Gampingan. Oh, di Gampingan teman-teman. Bener. Wajib coba buat teman-teman yang lewat. Yang lewat ya. Gampingan. Bakso Jawa asli. Mantep. Ini beneran ini kecil-kecil, tapi enak. Kita nggak coba yang besar ya. Yang jumbo ya ada. Gak bakal habis paling Pak yo. Gua seneng sih. Nih. Porsi. Soalnya ini aja wis kenyang banget lah. Mbak, baksonya dibungkus 3. Biasa nomor besar. Biasa. Niki 3 kali 1 2 3 4 biasa. Kali nggih biasa. Teh manis tunggal, teh tawar setunggal, kali gorengane wau 1 porsi. Gorengane pira, Mbak? Gorengane tambah. Wah. Niki premium besok. Nggih. Oh, nggih, matur nuwun. Nggih. Ketemu nyata nggih, Mbak. Nggih. Suka masak-masak. Nggih. Monggo. Nggih. 5. Ya 2 itu.
Puji Tuhan, teman-teman kita sudah sampai di rumahnya Mbahnya Resin jam 9 malam. Buh. Kocomoto nih sing ndhuwur kepala iki. Padahal wis gelap. Ayo nak dibuka nak. Dibuka. Halo. Ya kabare? Ginuk-ginuk. Padha ae aku ya ginuk-ginuk lah, guys. Nah. Padha ginuk-ginuk. Gini. Ginuk-ginuk. Sing penting sehat ya. Mendak ginuk-ginuk sehat. Ya sehat sih. Mbak Sus. Letak e wangi nggawa nak, aja kabeh to. Ben dhewe wangi buni. Hah? Oh, niki bakso. Nggih Pak Ri pinarak, Pak Ri amit bakso. Iki. Digosek mlebu sik, Nak. Heeh. Ayo sini. Kok ketok Mas, apik sampean koyo bakul. Kok ketok Mbak Sus peteng to, Mbak Sus? Oh, gak durupne. Durupne. Ora ampun, durupne. Halo, kula nuwun. Ya. Lah nuwun. Waalaikumsalam. Kangen apa ora? Kabare, Nduk. Apik to. Iya, wis. Mbak. Iki Mbak Sus. Iya, iya. Mbak Sus. Oh, iya. Mbak Resin. Tak tukane bakso, Mak. Tak ari kok mlebu sik to, Mak. Bah, dimasakne soto babat to. Mari mangan bakso dulon. iki mau. Ya, okay. Pak Ri. Kok anune Pak Ri? Ngene banyu wangine ya baru. Digowo ya. Dibontrot. Yo keju to. Juweh matur nuwun. Sampai ketemu hari Senin nggih, Pak Ri nggih. 1 2 3. Oh, ada bunyi. Nggih, mau mandek-mandek nggih. Niki jajane Pak Ri. Oh, ngoten nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Apa Allah yo. Oke ae ya, Sid. Nggih. Krep. Cek tangane tangane. Krepik. Macete sih enggak, tapi pang muat patale ning ngene aku dibayar to. Le gak ono kresek to, Le. Oh, rame. Ini ya, Pak Ri ya. Ini ya. Sing iki. Bene. Apa ndamel iki to, Mbak Nik? Bapak Resin. Kok tangi turu ngono? Lho wis turu. Lah tekuk tangi turu kok teko ngono? Ora kethu wong tas ngobrol. Lah kok turune kok ngono? Kamu udah ngapain pak awon ini kan karena aku lho guys ya mudah gini-gini mudah emuah oh mungkin obatnya itu ya Mbak Nik ya iya alah serapopo pokoknya sehat bakso ini mandong dipangan nah mamsik lah mungkin tak panas ya duduk mamsik tas lak mangan lak mangan tas mangan tok tenan lagi bakso. Baksonya enak, Mak. Ndang, Mak. Lah wong, kumane sih jane? Bakso ndi mau? Bakso gampingan. Bakso. Tuku. Bakso Jawa. Ternyata dimasakne soto karo Ibu Resin. Karo Buni. Delok. Wih, ademe. Mbak Sus purun kopi. Piyo. Lah kok masak iki kok lah kok soto sak mene kae. Mungkin resin. Wis ngecap le sekel ngono kok ndak anu. Ya ampun, soto lah kok sakmon. Lah iki lah seminggu sampean gak sama masak. Lah kok rumasane. Anak lanang kae gitu. Piyo. Lah wong besok nang kok sak. Lah kok malah ngungkul-ngungkul ya aku ah masake. Piyo. Cerere pasukan wedi wong lu. Pasukan wedi luwe. Pasukan wedi luwe. Ndang sotone dipangan kerupuke delok delok wis muwening. Wis gone embung.
Oh, berarti mangan kemo sak krupuk Mbak Sus ternyata mak tuku bakso iki mau iki murah. Aku iki tak hitung-hitung kok murah men. Aku kok sono keliru aku ngono. Yo gak ngerti wong murah lho mak. Wedi ku lak wonge keliru aku ngono. Gak cocok yo enggak. Bakso Jawa ta? Heeh, Jawa. Nek kono kuwi ta. Nek gampingan. Enak baksone tenan. Enak gak tim? Pak mangan Pak nih, eman Pak nih. Kayak bukan pisan kah ya tambah. Lang kimi ya. Bapak eresin. Barang kong mangan. Wong aku tas kimi lah ngangkat capnya mesti lek. Assalamualaikum. Ma, iso ora, Ma? Ya kok murat maret. Dapurnya malah cantik kah? Ayo resin kuwi. Sing ngecat? Mosok resin, Mak? Lah iya, resin iso ngecat dhewe? Bapake apa resin? Bapake lah. Yo mosok resin. Iki sampean godhog banyu ge apa Mbak Nik mop? Lah jare nggih kopi. Gak aku. Tak patenane sik yo. Yo, banyu ge kopi. Enggak ngopi mak wis bengi. Kopi rek, Bu. Pagi enggak usah. Wis bengi. Bengi gak ngombe kopi nganu Mbak Nik ora iso turu engko. Guys, guys, ini wis kita mau ngobrol-ngobrol. Mbak Sus koyo sinden nek ngono. Mbak Sus koyo sinden, guys. Wis siap nyanyi Mbak Sus. Lagi makan jeruk sama kelengkeng. Yes, aku mau mandi dulu ya teman-teman. Nengkring. Iya kono lho Mbak. Lah, mosok kayak sinden arepe nyanyi nunggu dhewe nek ngono. Pas mari ndelok wayang ae yo. Mangane mau uter niki wae. Wis mandi dulu.